Boleh, kok iso wedhus. Kowe ora ngerti ta wedhus lek ambung-ambungan wedhus lanang karo wedok? Lah gimana? Oh, lek wong umume piye lek ambung-ambungane? Iya kayak gitu lah. Mrene irung karo irung to. Mulut karo mulut to. Lek wedhus ki ora. Gimana? Ora tau nyawang wedhus kowe. Wedhus ki ya ki pamane wedhus wedok ki lanang. Iya. Ngono anggere pethukne mbek ki bar kuwi terus mungkur wedhus wedoke. Lah ngambunge sing diambung napa ne, Pak? Bokonge kok silite jenengane ora. Bokonge. Masa sih? Masa gitu? Lho kowe ora duwe wedhus ae. Ngingo wedhus mesti lek ngambung ngono kuwi carane. Oh, jenengan ngoten mboten? Heh? Jenengan ngoten mboten? Ora mesti ya. Ayo, sok ngono sok ora ya kondisi to. Ayo, nggih ngono kuwi nong. Ayo ben ngerti solahe kewan-kewan kaya apa ngono kuwi. Mosok karo jenenge bojone lali iki lho. Padahal mau bengi iki lho barawor. Ayo. Ya sebut salah ngono lho. Ayo, elah nggih. Bayangke winong wae. Ayo.
kaya ngene ya, Mak. Elok tenan iki wangsalan kabeh lho, Nduk. Iya. Kaya mau kok sarpa langking saupama. Sarpa ki ula, langking ki ireng. Ula sing ireng. Ula brewok. Kok sik to? Ula ireng iki tegese ula duwung. Mula aja amung samudana. Ha iya. Damar mancung upet. Ha ngono kae nggih. Ah, jebul kabeh wangsalan. Kaya ngono kuwi apik tenan nggih. Monggo telasne Bu Gesi. Petis manis yen ucap sing ngati ati Tanpa enteni dadi ganti nyoto bebrayan matur sembah nuwun. Ya, iki suwi banget ora metu ya, Mak. Yen ra dipundhut karo pepunden iki ora bakal metu. Ya, sembah nuwun ngemutaken dumateng kula sak kanca. Ngono kuwi. Mula ya gandeng arang-arang metu mula ya mak gragap. Ha ya ngono kuwi. Nggih. Dasare sing bonang senani nggangekne kancane dadi nggih. Ya asline ngono kuwi kok, Mak. Heeh. Ngono sing ngerbab langsung guyu. Rasakan. Ayo. Mula Mas Bagus sing ngendang ora perlu pekewuh, ora perlu wedi, Mas. Santai mawon ten mriki mboten enten nyeneni, mboten enten. Kancane salah mboten enten ditane nyeneni. Mentelengi mboten enten, Mas. Jarke isin dhewe wisan. Ayo. Ayo. Ngono kuwi. Monggo diaturake genduk winong nawangsih men berdiri tukung-tukung. Ya ngono yuk dados. Weke weke wek. Weke weke wek. Weke weke wek. Ewek-ewek jogetmu ya kaya bebek no. Lho gur ngono piye kapan ngendoke lek carane ngono kuwi? Ya udah. Rada mendak. Ayo. Lagi kah? Rada mendak. Balene nek rada mendak pokoke karo tangane ngene. Wek-wek-wek. Ya. Wek-wek-wek ngono kuwi. Ya. Ayo. Ini kah? Nana kuwi lho. Yo. sehari-hari bebek sepupu Ayo bebeke kucluk. Ayo. Ya. Nimas Ayu Winong Nawangsih. Iya, Pak. Saking pundi, Nduk? Dari Tulungagung. Tulungagung ngendi? Tulungagungnya campur darat. Campur darat. Ya. Nggih. Kuliahe teng pundi? Kuliahnya di UNS. Jurusannya bahasa Jawa. bahasa Jawa. Kenapa kok mengambil bahasa Jawa? Biar saya bisa bahasa Jawa dengan baik dan benar. Wah, iya. Ya, soalnya saya belum benar. Oh, iya. Mbok dilatih ngene iki basa Jawa. Belum benar. Saya tadi anu loh, Pak. Sempet ini menotis. Tanganmu aja malang kerik kaya wani karo dalange ngono. Enggak. Enggak boleh malang kerik karo dalang ngono. Saya bolehnya apa? Bolehnya apa? Ya lek malang kerik ngono lho, urung kok kerok aku ya mas-masanmu ya anu lho. Ayo, nggih. Saya tadi menotis sesuatu, Pak. Bunda saya tuh mau tanya. Apa? Tadi ada bahasa apa tadi? Napa? Sepak terjang. Itu apa itu? Disepak terus diterjang gitu kah? Apa gimana? Oh, bener.
Lek Apa? artine maknane ya pancen ngono kuwi secara kata lho. Oh, Sepak kaya bal kae to, sepak Iya. diterjang ngono kuwi. Terjang ditabrak. Itu tadi maksudnya apa tapi yang Loh. di situ? Lek maknane asline tegese sing ngendikane Pak Pratik mau kaya apa to? Solae karyane seorang Cahya Kuntadi dan kru Madangkaranya untuk menghibur warga masyarakat yang lenggah wonten ing Lamongan ngono kuwi. Oh, Solae ya berarti. Solae. Oh iya iya, itu loh Pak. Saya itu kenapa saya ambil bahasa Jawa tuh ya itu biar saya tuh mudeng. Oh iya mudeng ya. Bagus lek ngono. Iki awakmu bebas no, gade mirsani lak ning kono. Dadi Iya. awakmu iso rene iso rono. Nah, Oh, boleh. Dadi boleh. sing mirsani ning kono ya marem, sing ning Juwobo kono ya ben marem, sampean boleh melangkah-melangkah boleh. Nggih. Lampah-lampah boleh. Paton Ya. ra tekan pawon ngono ae. Pawon madang niku malah. Tapi itu saya tuh mau mengapresiasi Pak Puryanto. Puryanto. Iya, Pak Puryanto lo tengah rai apa ini loh Pak ngeresmekne kandang wedhus sih kok nganti wayangan ya Pak. Wedhus njruduk kowe kuwi ora. Kandang wedhus. Nah, ini ora. tadi loh resmekne di sini kan Ora wayangan. ngrungokne lek ngomong kayak ngarep mau to. Apa? Mboyong manten utawa ngunduh mantu. Oh. Kowe iso kresmene kandang wedhus ora. Download mantu ya? Hah? Download. Download wedding. Ayo. Boleh, ora usah wedhus. Kowe ora ngerti ta wedhus lek ambung-ambungan wedhus lanang karo wedok. Lo gimana? Oh, lek wong umume piye lek ambung-ambungane? Iya kayak gitu lah. Mrene irung karo irung to. To mulut karo mulut to. Lek wedhus ki ora. Gimana? Ora tau nyawang wedhus kowe. Lah, gimana? Wedhus ki ya ki pamane wedhus wedok ki lanang. Iya. Ngono anggere pethukne mbek ki bar kuwi terus mungkur wedhus wedoke. Lah ngambunge sing diambung napa ne, Pak? Bokonge kok silite jenengane ora. Bokonge. Masa sih? Masa gitu? Lho kowe ra duwe wedhus ae. Ngingo wedhus mesti lek ngambung ngono kuwi carane. Oh, jenengan ngoten mboten? Heh? Jenengan ngoten mboten? Ora mesti ya. Ayo, sok ngono sok ora ya kondisi to. Ayo, nggih ngono kuwi nong. Ayo ben ngerti solahe kewan-kewan kaya apa ngono kuwi. Lah iki ana pamundhut sing ngersakake caping gunung. Nah, nggih. Ya. Saking wau pepundenmu Bapak Kustiaji. Ayo, nggih. Yo dibawani pangkur caping gunung. Ya. Saya Nggih, nanya Nong. di sini apa di situ, Pak? Bebas, jenengan boleh. Pamane kok bawane ning kene, terus pas lagu ning kono, ngono Oh boleh. iya, boleh, boleh. Iya, iya. Saben bengi Genjlenge, Mas. Men mantep men saya regeng. Dicucuke gamelane ya semono kuwi kok. Ayo. Lah ukurane jane ora sepira ning ya muni lah. Mergo kuwi nggih balungan ki kabeh ki kayune nangka. Iya, nangka tur utuh. Lek saiki lak gamelan iki bisa telung kayu banjur dilem-lem ngono kae, dipaku ngono kae. Iya. Iki utuh-utuh kabeh. Mula nadyan to wujude kaya ngono tetep ora tak salini. Iya, mergo ya gamelan ijo. Ya iki lho judul. Ayo. Gamelannya marahi ngantuk. Lah kentengen nek nabuh iki kepenaken. Karo mencep wis dadi kok. Ayo, kuwi dijawil le muni kok. Ayo. Padha karo wina jawil le makpuk. Ayo. Apa itu? Suarane. Yen memajang mengkaro janur kuning Nyoto sinden kendel tak kudange Pak Puryanto. Ayo. Pak Puryanto. Sing nangga. Tak Pak Pekewo lho Pak, masa cah cilik ngudang wong tuwek oh. Sing ngongkon aku rasa pekewo.
Sapa ngerti bar kuwi tambahi 1 juta kan ora ngerti awake dhewe to. Kowe njaluk apa ngelekke ora mboten ora nggih. Tak kudange Pak Puryanto nggih. Tak kudengi Pak Puryanto. Ya, Pak Puryanto langsung iya. Aku kudangen nang mumpung ibumu wis turu. Ayo ngono kuwi. Bu Dewi. Wis piyayine loro wis pas kok kuwi jan piyayi wah jan kaya Kumajaya karo Kumaratih. Ha iya, Terus nang tetap balik. Pulangkan saja. Tetap balik, Pak. Gak kayak sindenan jenengan sing nijen iki lho, Pak. Heeh, kayak pancen senengane lunga kok. Ora mulih-mulih. Nek malah adem ora nek dhek kene. Aja wong nyetriming kok ndek pulsa. Nggih. Tenang. Suwi-suwi bareng pinter macaki rumah saku kaya Ariel Tatum. Masya Allah. Iya Kak, Pak. Iya Kak, Pak. Tenan, alise meh padha, lambene anggere nek ngombe ngesi pas no ya kaya Ariel Tatum. Ini satu. Aku salting lho, Pak, ya ampun. Ariel Tatum pembeduk ayo. Lah iya. Tenan apane dadi pembantu rumah tangga. Pembantu rumah tangga tuh, Pak. Ora nonton film kowe. Itu apa tuh maksudnya? Takono mbokmu Bu Kesi kuwi. Apa, Bu? Latajan. Itu R Tatum tugasnya ngapain itu di situ? Ya ngepel, nyuci piring, setelika olah-olah diulahi ngono. Ayo. Apik senengane nggodho karo Mas Reza. Mas Reza ini siapa? Aku. Oh, jenengan tahu. Janganlah. Janganlah. Keponakan adalah maut. Ayo. Ndak ikutan ah. Iya. Mergo ngene, Ariel Tatum pas dadi pembantu kuwi pancen dhek jarak. Jadi ketika nopo Mas Reza kuwi tuan rumah kuwi, bose kuwi lagi dolanan PlayStation ngono, dhek nyuguhke kopi. Lah sakjroning nyuguhne kopi disengaja, ki lak enek benike to. Mungkin loro kene benik loro dicepot kabeh, siji loro cepot. Sret ngono akhirnya kan ya Mas Reza bingung. Iki mongko kopi, kok campur susu barang sing mbok. Ah ngono kuwi. Pak jenengan kelingane pas niku to, Pak. Jenengan bagian kecil kuwi ning pesan morale ngene iki. Ketika rumah tangga seorang wanita terlalu sibuk, mergo Ariel Tatum ganggu marang Mas Reza ketika nuwun sewu bojone Mas Reza iki lunga ning Dubai. Lah, wanita kalau sudah menjadi istri kok terlalu sibuk mengurusi kepada karirnya, tidak mengurusi keluarganya dan anaknya, itu nanti akan menjadi petaka yang luar biasa. Berarti yang salah wanita, Pak? Hah? Yang salah siapa kalau kayak gitu? Ya ora kabeh ra salah, grup film kok ora salah-salah. Grup film itu ayo. Nggih. Ayo. Ariel Tatum, ayo. Nembang. Lah kan mau apa ya sepak terjang nembang. Panas
Yo parian mumpung urung nguyuh Mbak Lia yo. Wis elah ning ayo. Sudah tadi Pak, sebelum limbuhan sudah. Engko susi tak gene panggung dhewe sing enek bolongane dadi rasa rono langsung mendelep blung ngono ae. Kaya Antarja lho ayo. Ayo ngono ki apik. Terus dhek engko pas bar nguyuh ya metune ya kok nggen bolongan kuwi langsung saya nengah. Langsung ngono kuwi ayo. Ide bagus, Pak. Ide bagus ya. Kene bolongan ya. Iya, iya, iya. Apik. Sambles bumi ya. Sambles bumi ayo. Elok tenan kuwi ayo. Yo, parian. Layangan. Layangan Ceblok ning wit bayem. lho ning wit bayem. Warga Lamongan mugi ayem tentrem. Allahumma amin. Nggih. Dadi menawi di caosi parian tur donga kanggo piyai Lamongan, nuwun sewu Bapak Ibu dipun amini nggih. Nggih, lek ngamini kados niki wau ngangge seni, nggih. Allahumma amin. Cobi Bapak-bapak sedaya kemawon. Setunggal kalih tiga. Allah elok tenan. Tepuk tangan tuh Bapak-bapak semuanya. Wah, elok. Ngono yo kene arang-arang wayangane piye? Alay karo son horeg ayo. Laras lho Pak Bapak Ibu nih. Ayo, nggih. Pas, Pak. Yuk wani tang. Coba kaya apa? Coba. Bintang bladu. Ayo. Pak Yoyo, Napa? hari ini saya jadi Mbak Tuti. Napa? Nggih, jadi Mbak Tuti hari ini. Oh, layak aurane kok kene ya negatif kowe ayo. Ayo, apik. Mas Dar, Ya. niki Sugeng Geneng Pak, anu desa. Sungai Geneng. Sungai Geneng. Nggih. Nggih. Gawe tumpeng, Gawe tumpeng, dinggo warga, dinggo warga, terus masyarakat. Napa Pak Wau? Sungai Geneng. Sungai Geneng, mugi bagya mulya. Bapak, Allah. Amin. Oh, nggih. Warga masyarakat yang mapan wonten ing pundi, Pak? Ayo, ali. Suka menggebu-gebu mbiyen anak ngono MC. Pagelaran wayang kulit dengan lakon Dewa Ruci di Gerahadi Surabaya akan ditampilkan oleh Dalang. Dina sinten Pak asmane, Pak? Ayo lali, saka semangate ayo nggih. Bu Tesi, ayo Bu Tesi. Bu Kesi. Tesi ki lak sing akeh akike kae. Ayo. Mosok karo jenenge bojone lali iki lho. Padahal mau bengi iki lho Barawor. Ayo. Ya sebut salah ngono lho. Ayo. Eleh nggih. Bayangke winong wae. Ayo. Are tatum lho. Ayo. Lan Kesi. Ya aku tak macak kaya anak tatum dadi pembantu ngono. Etok-etoke majikane sampean aku pembantune teko nglamar dadi baby sustere anak-anak. Suster. Baby suster ngesat apa ya ora. Sister suster. Baby sister Bu, baby sister. Baby sister. Ayo. Baby Raharjo ayo nggih. Tulus Raharjo. Ya Bu Kesi. Nandur telo. Nandur telo. Neng kulon, heh? Ora nggih. Nandur telo neng kulon omah. Terus Mugi-mugi keluarga Pak Poryanto gesangipun berkah lan barokah. Allah. Matur nuwun Pak, sembah nuwun Kyai nyeni tenan iki. Ayo. Suaranya saya lho. Nggih. Padahal penonton lho, kok suaranya so pas kalih gamelan lho Pak jenengan Pak. Kyai nyeni. Lah nggih, hebat tenan. Mentolo nyawer aku. Ayo. Lu malah tombok. Walik no Bu Kesi lagi iki sinden arep nyawer torok. Ayo padha kowe nggih. Coba niki Mbak Dian Sastrowardono. Kancane pintelang bladu. Mbak Dian Munasiroh, magister seni. Neng Purwokerto tuku aki
Pak Suryanto. Karang Gede. Pak Puryanto ya trap. Iki bapake kae. Ya. Madana langsung lho. Ya ayahku langsung ngono lho. Ayo nggih. Bukan. Pak Puryanto, Pak Suryanto. Ayo nggih. Nah itu kandang lintang. Neng Purwokerto. Purwokerto. Tuku aki. Aki. Pak Puryanto mugi kathah rejeki. Allahumma jos temenanan. Ayo coba Luna Maya. Ayo nggih. Kandane Aril. Ayo. Foto Pak. Aril Tatu maksudnya ora. Aku mau mbok padak-padak nih orang lain ini nggak mau. Enggak mau. Nggak mau. Berkita ya berkita dong. Sepiala jubah. Mau. Angel men ya. Mau. Iya. Aja ngono Mas. Sia-sia arane Mbak Tuti aku sing disia-sia. Mas Dar. Ning Mojokerto. Jakarta lah pas mau iso tekan ngendi mau? Purwokerto diane golek akhir tekan Purwokerto. Awan-awan. Heeh. Pak Puryanto kula nyuwun saweran Allahumma amin. Ngapunten Pak Pur, pancen rada koclok niki sindene. Iya. Ayo diamini dhewe. Ayo. Mboten Pak niki bapak-bapake ngamini nggih Pak nggih. Nggih, oh bolokku akeh le. Kancane nek akeh men to Pak. Ya iya nggih. Kancane Birgita. Ya. Pancen ya sing ngefan karo Birgita piyayine sepuh-sepuh ngono kuwi ya kaya. Ayo malah telaten sih sepuh ya. Kowe parikan ora? Tum. Ayo. Tum to, Pak. Ayo tatum. Tum ya, parian. Parian deh. Parian deh. Boleh. Ya. Ngerti dadi pas bojone Reza ki neng Dubai. Terus aja ngerti yo ya. Neng ruang tamu dikek lilin pirang-pirang ngono lho ayo. Iya, Dek terus? masak cara penganten ngono kuwi. Ya Allah. Ngono kuwi. Nakal banget kok. Nakal banget. Jenenge Asih ayo. Ayo. Jadi ingin meja kayak lilin. Karo makan bersama. Ya, lilin. Baru kuwi ngene netesi. Tetesnya makanan kuwi. Jadi ndak ini saya pariannya. Jadi tum, ayo. Apa ya pariannya meteng. Oh, amin loh. Ndak, Mbak Dian meteng wis ngono lah. Mbak Dian meteng. Lahirnya boyo. Ora, sekali saka beboyo ngono lho ayo. Wong kancane iki lang badung. Mbak Dian meteng terus piye? Mbak Dian meteng. Terus kerep keramas. Ya. Ben suci ya bener. Nah iya kan Pak. Kuwi. Desa warga desa Sunageneng. Muga-muga utange ndang lunas. Loh, amin to Pak. Oh, enggak usah diperintah amin semua ini, Mas. Lho kene piye sing seneng legani atine wong liya kok ya. Mula ya ke lho, nggen sisinom kae gatekno. Apa? Dari dhewe kae piye? Amemangun karyonak tiasing sesama. Piye kene seneng gawe ati mareme wong liya ngono kuwi Gitu ora ya, gawe berarti larane atine wong liya. Nglegani tok gitu ya tadi maksudnya. Heeh, nglegani. Yuk ben awakmu marem ngono lho. Oke. Mengapresiasi dengan baik ngono lho, Iya. Tum. Iya, thanks. Iya. Makasih. Nggih. Teng tum. Ayo nggih apik. Dadi selek dengan dalang teng sinene tum. Ayo. Lek duet dadine teng tum. Ayo. Siapa sih Teng? Aku Ateng. Ayo. Malah Ateng ora. Ayo SK barang itu. Nembang. Panesudan aleng-aleng caping gunung.
aku elok. Winong joget ya jos, penabuh ya bergas. Ah, tepak ya. Ya, saya ganti Mbak Dirgita sisan. Dasar iki lagune cocok karo karaktere Mbak Dirgita. Apa? Gubuk Asmara. Senengane ning gubuk, ning pinggir sawah ngono kae. Karo ngusai manuk. Ayo. Kudune manuk lek digusah ora rene yo. Digusah ben ramangan pari malah rene yo. Ayo. Monggo Mbak Dirgita. Monggo mriki kula sing mirsani wis ngenteni terakhir kita kaya luna ayah matur nuwun. Siapa toh Pak kok Luna Maya terus sih jenengannya ada apa dengan Luna Maya? Kok saya tuh selalu dibanding-banding disanding-sanding karo Luna Maya? Loh, lah aku sampean tak padake Luna Maya tegese sampean iki tak angkat kaya artis lho kae. Iya. Lho sapa ngerti iki ucapaku padha karo donga muga-muga sampean iso kondang sukses sugih kaya Luna Maya gelem ora? Nggih, belum. Nah, iya, Cita-citaku ya kaya Luna Maya, Pak. Menikah di umur 40 tahun. Wah iya. Amin. Amin lah apa-apa. Wih pernikahan yang keberapa wi? Loh, Luna Maya kan 40 tahun kan satu kali toh. Lah ya aku takok wi lho Luna Maya awakmu iki keberapa 40 lho? Ya aja ngono toh Pak. Lah iya wong bocah ayune kaya ngono nikah umur 40. Ayo. Eman-eman kaya wastro lungset ing sampiran kan. Luna Maya cantik, berprestasi, bintang film ya umur 40 tahun ya nembe menikah loh Pak. Lah dadi kowe pengen ngono tenan? Ya mencari jodoh ya gak ngerti toh Pak umurnya sampai berapa, cocok-cocokan sampai berapa. Tak dukung lek ngono kuwi malah. Nggih. Sampeyan umur 40 entuk priya umur 80 ngono. Iya nggih. Bahaya lah tuntunan apa? Iya. Apik lho. Endi to kamare iki? Kene lho. Aku ora iso apa-apa. Ayo, ngono ayo. Aku tak nguyuh dhisik. Ah iya kuwi. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yang di sana terlihat mboten Bapak Ibu? Oh, kelihatan Pak. Soalnya kan layarnya ternyata banyak ya Pak. Oh, layar. Kain kuwi ora banyak piye to? Kain. Piye, Layare Pak? kain. Layarnya banyak itu tegese akeh Pak. Lah layare kain banyake ngak ngono kae ora. Loh, banyak ki akeh iso diitung ngono lho Pak. Oh, ngono kuwi. Ya. Lah, kuwi bobote panjenengane Pak Pur supaya para sing mirsani iki lega penggalihe nganti tekan mburi kono ana layare. Nah, yang kene ketoke ora pati akeh sing mirsani. Ning kono, wah, saya sepi kono. Akeh. Mboten kathah ten iki bapak-bapak nggih kathah lho Pak. Nggih. Remen mboten Pak tanggapne. Oh, remen sanget nggih. Ten iki mboten anu to Pak, mboten sering layangan. Oh, sering. Lah kok Pak Yaya kok gak tau mayang nang kene, Pak? Sik patine ngelokne aku to kowe, ora payu nang kene ora nggih. Mboten. Wong jenenge wong di wilayah dhewe-dhewe ngono kuwi. Ngono. Nah mosok arep mulok ning Madiun Ponorogo ayo. Kalau mongso ya melangkah tekan Lamongan sekali-kali bir. Sekali-sekali gitu Pak. Dolan gitu Pak. Dolan nggih. Ora dolan golek dhuwit dolan piye to? Golek dhuwit iki ora. Iya Pak, tapi kan ya kalau jalan-jalan toh Pak. Sinden mesti jalan-jalan terus Pak, sinden. Kok iso? Ya soalnya kita itu kalau misalnya nanti naik high es niku mesti happy Pak. Mesti mandek jajan ngono kuwi Pak. Mesti ya gue gak tahu jajan toh. Lah iki menabung kok iki. Do menabung mun duwe soleh bodo ngawut ae ora. Yo nek jenengan sebagai pemimpin niku harus adil Pak. Kudune nek sinden jenengan jajake mesti yoga niku kudu jenengan jajake. Setuju mboten teman-teman? Mboten. Saya ngene lho, aku wis tau omong karo sing kerbak Mas Edi lho. Mas Edi. Napa, Pak? Piye kanca-kanca jajan mboten sah kanca-kanca senengane tirakat, Pak. Ngono kuwi kaya ngono kuwi. Dilumpukne terus sok ketika tanggapan sepi ngono to, kancane do ora duwe dhuwit, madang kara, saya ora duwe dhuwit. Ngono kuwi, iya.
Kuwi jenenge menabung ngono kuwi. Lah, iki gubuk asmara Bir, iki senengamu to nggih. Senengan. Kuwi lak ratune gubuk asmara. Nggih. Nggih. Muga diaturake lek awakmu nah jos iki. Sak dawane. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lengsem yen kemutan lelampahan kang tresno tulus nadyaningku buk Nah, iki apik Bir. Lho aku iki Nadyanto iki lho, iki ndinge dintup tawon iki. kok bisa loh Pak tangan jenengan kok dintutan jenengan demeki napa tangane niku senengane Oh, sik to ora ngono kuwi. Walaupun iki dintup tawon, kudune nggih mulane wayang lak mak cuwekit cekit ngono. Nggih. Ning ora apa-apa mergo wis tanggung jawab profesional tetep mangkat. harus niku Pak kita sebagai seorang seniman ini ngoten niku Nggih, kowe ngerti ra bedane tawon karo wong? bedane tawon kalau tawon itu hewan kalau wong ya manusia toh Pak Jawabane cah SD ngono kuwi ora. kalau tawon bisa mabur kalau manusia nggak bisa Oh, Gathotkaca iso mabur dhuwur banget kae malah ora. kalau tawon bisa ngentup kalau manusia nggak bisa ngentup Meh bener ning sik salah. Ayo. Bedane ngene. kenapa Pak Lek tawon, kowe ngerti tawon ora? Tahu. Amatono. Selama hidupnya ngentup yo pisan tok kuwi. oh iya Pak biasanya bar ngentup mesti langsung mati biasanya Mati Pak deh, mong pisan tok kuwi beda Oh, karo iya. wong. Sae ngentup penak sesuk ngentup neh. Sesuk penak somben ngentup neh ngono kuwi. Kuwi manusia. walah Tur sing jenenge tawon mesti ninggali madu. mati betul Ya, madu larang regane apa yen apa asli kae tanpa campuran. Larang regane apik nggih kesehatan. Betul. Sae madune menungso iler kae. Apa payu didol kae jajal. Ayo. Kowe mbok ayu kaya apa ilermu tetep mambu. Ora payu lek didol. berarti lek tawon ke berarti sing seneng ngentup ki tawon lanang apa tawon wedok Pak Yo lanang. lah kok iso lanang Hah? lah kok iso lanang Lah duwe entup kok. lah kok lek manusia kok ngentup terus lek tawon kok lanang tok Sik to. Kowe kok angel tak entuk dhewe lho malah ora. Omongan mulek kaya entut ora ayo nggih. Ayo ngono kuwi. niki jogetnya di sini apa di situ Pak Jinan yo rono barang. oh kesana juga Nggih. oke Nggih, coba kaya apa ben ning ngarepe gelar ngono lek joget. Ayo tak kira lek pelawak. Ayo anakmu lanang. Engko nyuwun palilah karo Pak Pur. Gandeng anak kula sing barep niki nembe prei sekolahe mangke kajenge ngewangi bapake nyabetke. Ayo. Kalau ngalap berkah mumpung suwana ning Sunan Derajat Lamongan. Ngono kuwi. Monggo dipun aturaken Mbak Birgita Ayu dengan lagunya Gubuk Asmara. Yo.
Ayo biru. Ayo dulu. Kaget ya kaget. Luar pola kaya apa ngerindang tak deng mati-mati kabeh. Wah, anggere ketek arep bingung kabeh ya dantak-dantak ya ayo. Terima kasih luar biasa. Terima kasih Mbak Birgita. Ya. Oke Pak. Matur nuwun Mas Bagus. Ya nggih. Elok temenanan. Mriki pol nggih Bubuk Asmara Mas. Kaya fotomu bahasane mboten medal Mas. Mereka kali sing demung mboten angsal haram. Nggih, terima kasih. Tetep muga-muga pengasih saka Gusti tansah lumeber dhumateng keluarga ageng Bapak Puryono Sagotrah. Ya. Lakone dawa ya kuwi Gatotkaca Kalajaya. Ya. Muga-muga lakon iki bisa dadi kaca brenggala ingkang prayogana. Ya.